wonten Taman Sari menika katon regen Ndara Ayu. Malah ora ngono kok ya. Lah kados pundi Ndara? Niki kok ya susu banget. Coba timbalan karo kate jenggo pati. Kados ngaten Ndara. Ngaten injih Ndara ngesakaken. Pindha sinamber gelap lepating ing sipa petasan. Kagiatan manah kula mboten saged kula gambaraken. Suwawi Gusti Putri nimbali dhumateng abdi dalem kula punika. Duh, Gusti Putri. Menawi kula nggadahi kelapatan menggawe negari dalam pribadi. Pidana menapa ing badhe kamatramaken kaliyan kula mboten badhe suwun. Kamu akan patek sungguh Pak. Babar pisan randuwe kalau kita napa-napa marang malah kaporo bakal panjenengan kami gandeng sing bakal tak jangkake karo panjenengan. Kalau sapa panjenengan enggal medhar sabda cek men boten mangu-mangu manah kula. Penggalihku kok sumpah banget ya. Suwene aku cuma ndok ana Taman Sari Mojolo. Aku mungsuh Gus. Aku pengen banget mangerteni kaendahane sak jambane Katon Mojolo. Kira sepantes tindak dapikan cangkemmu golek buron-wono kanggo isen-isen kebun. Menika gegayuhan ingkang luhur sanget. Panjenengan salah satunggaling pengayoman ratu wanita nanging kersa mandhap wonten ing Karang Pradesan. Wonten satengahing wana awor lan momor. Saya-saya sak kondur panjenengan ngasta oleh kagem kebun. Kamangka ora ana nayak apa jeneng tak percaya boten derekku. Mung kejaba jenengan Kakang Pati. Kula mboten badhe kawratan tansah nderekaken tindak dalem. Kaya ngono. Lajeng bidang menapa anggenipun ngawikani tindak pegedat utawi tindak cangkruk. Kaya banget dhewe ke saiki wae. Sakmenika monggo suwi kula nderekaken. Sampeyan iku sinten? Wong arep mati sampeyan penggak niku. Sapa sampeyan? Aku Retno Suwida, ya Ratu Kidul. Kanjeng Ratu Kidul.
Kanjeng Ratu. Iya. Uripe legawa niku nyara. Penina dikeluhi bapak. Legawa isi-isi memberak Kanjeng. Gunane napa legawa niku urip ning donya isine kok ngrekasakno memberak. Legawa, ora sah dadak pada sing kaya ngono. Aku mangerteni yen to sliramu kuwi wis didak sia marang wong tuamu. Nanging Legawa, ning papan kene aku bakal sabiyantu kelawan kowe. Sabiyantu bab napa kula niki? Kula cacat jenengane wangi malah sayang saya sampeyan kok malah dadi eceran membelah. Ora. Sing kandha kowe cacat kuwi sapa, Legawa? Nyatane niki kula tangan sikil kula niki mawon bengkong kabeh kok. Legawa, Awuh. aku bakal sabiyantu. Aku bakal nyamurnakke kowe, kowe ra bakal dadi cacat. Coba ning pinggir kisik kae ana sendang pengilon. Kowe abyura ana ing tengah sendang kae, Legawa. Napa mengko kanyepen pripun? Sing kandha sapa? Lah kula niki kan duwe kathok. Yen perkara bab kathok ora sah dadak kuwatir, Legawa. Boten. Nggih, ngestokaken dawuh Kanjeng Ratu. Kaya ngono. Kok bisa gawe senenge atiku? Kanjeng Ratu Retnos betul. Napa estu kawujudan kula sampun babar? Apa dadak ora percaya, Legawa? Yen wektu dina iki kawujudanmu wis malih bagus? Kok kirang pitados kula Kanjeng Ratu? Dadi kira ndak percaya. Coba sawangen ning pinggir kae. Coba ngilo, Legawa. Waduh. Kanjeng Ratu Retnos Widya, kula nelakake guning panuwun ingkang tanpa pepindhan. Panjenengan sampun mitulungi dhumateng kula Kanjeng Ratu. Legawa, Dawuh saiki nek kawujudanmu wis malih bagus, wis ora cacat meneh. Nanging kowe aja nganti duweni rasa adigang, adigum, adiguna. Kaping pisan, kowe kudune duweni sifat tetulung marang wong sak padan-padane. Kaping pindho, kowe aja nganti duweni rasa selik lawan wong tuamu. Senajan to rikala semono wong tuamu wis dak sia marang kowe, Legawa. ngestokaken dawuh Kanjeng Ratu. Dawuh panjenengan pinangka dados kekancingan saklebetipun manah kula ing mangkenipun dados kebutuhan pisan kula Kanjeng Ratu. Kaya ngono, Legawa. Saiki sliramu tak utus lelendang ana ing kraton Tandes. Ning kono ing wisuke kowe bakal bisa dadi kamulyane uripmu, Legawa. Ngestokaken dawuh Kanjeng Ratu. Kaya ngono. Saiki sliramu lunga, Legawa. Pareng kula tambahi pangestu. Kaya ngono. Karepate sing Gusti Putri Kencana Wula. ora nyana babar pisan. Yen to kaendahane sak jabane Majarata kaya ngene Kakang Pati. Leres. Panjenengan sampun krampah. Jajah Praja Milangkori anelasah wana wangsa mung betekipun sampun priksa ngenani swasana wonten ing kraton Majalaya.
Saya sampun putusan kalian prajurit. Ngasta oleh kebon raja sampun dumuginipun wonten ing Kraton Majapahit. Kaya ngono, Pak. Lajeng dangu panjenengan nilaraken Kraton Majapahit. Lajeng bidangna panggenipun kundur. Pancene bener apa kendhatiato. Ora sah ndadak kesuwen. Selak diantu-antu kabeh kawula ana ing Kraton Majapahit, gek ndang kondur wae karep. Badhe nersakaken kundur sak mangke. Kaya ngono. Oh nggih. Kula badhe nderekaken sak kundur panjenengan. Namung kemawon Gusti Putri. Sampun dangu kula simpen wonten salebete marah kula. Kepengin sanget kula matur kalian panjenengan. Babakan apa kuwi? Menika kapribaden. Gusti Putri, estunipun kula mboten saged ngelaki wonten salebete marah kula. Kula menika nggadahi raos tresna kalian panjenengan. Tresna sing kepiye? Pikajengan kula kepengin sanget panjenengan dados garwa kula. Kakang Padusan Bapak. Kok malah kaya ngono to? Menapa kula lepat? Seorang sang anggone panjenengan iki ngabdi ing Layak terus Panjenengan jeneng pengayuman iki taksih ini. Wong marang hukum pati kula taksih dadi Joko. Nek mangke dadi Joko kula mergo kula niku ngantos wong tresna jalaran sapa. Sithik terus dikuli ati. Sapa manes kaya
kula rencange ngaras kados. Nanging kenging napa sekedhik kemawon panjenengan boten tuwa ora tresna. Dasare mung siji mergo aku tresna. Wal saking sesembahan lan warung panjenengan pawakan wanita kula pawakan jaga. Menapa badhe klampah kula tumindak kejem lan nulis kalian. Aja ngimpi sajroning melek. Kabeh mau ora bakal kelakon mergo aku ora tresna karo. Yen pancen wangkalan kejem bakal tak Sopo kowe Gus? Wari nyaruwe ngenani berkat. Aku Pangeran Adiwan. Pangeran Adiwan Balikus Jonggopati Bapati ana ing keraton Aja. Jonggopati, pangkatmu pati. Bapati wong nomor loro. Ndak munggasruh. Babar pisan ora duweni suba lan sita. Apa aku luput? Gene apa ora? Iki ana satengahing dalan. Gene kowe tumindak nista, kowe bakal mrawasa salah swijining wanita. Ya iki. Wong gedeng ora kurang panyajab, wong seneng ora kurang pangalbon. Mergo sampean gedeng keburu sengit anakku. Iya wae kena. Nanging Pangeran sepisan maneh tak emut. Aja nganti melu canduk kawung nyaruwe perkara yen to pancen kok bacotake tak anggap lilip lan watu sanungan tak singkirake saka papan. Monggo. Sing baku aku bakal aweh pitulungan lawan bocah wadon iki. Mergo kabeh musuhku tumindakmu. Yen pancen tak ndakake sarana ning aris ora kena kapeksa bangga tak sembadani. Yen koyo ngono ya jandul ning papan kene. Lento pangendal wujud takon. Kencana Wulan, ratu saka Kraton Majara. Sang Jwita Ratu saking Majara, Sang Jwita Ratu. Pangapunten saderengipun dene kumulancang kula menika pantun ganggu dhateng panjenengan. Awit kadaya rasa menawi kula menika boten badhe lila. Wonten salah satunggalipun wanita ingkang badhe kaprawasa dening wonten sakring margi. Malah kaprok kula ingkang matur nuwun dumateng panjenengan jepit. Sang Jwita Ratu, dene kula tetulung kalih panjenengan. Kula mboten pamrih sesule menapa-menapa wujud bondo donya nanging amargi kula menika salah satunggalipun calon ratu. Kula madhit-madhit salah satunggalipun wanita kinarya jangkep yakin kula jumenata wonten ing Kraton Danumulan. Menawi kersa nggih, menika menawi kersa. Panjenengan badhe kula sekaken ngaluhur minangka dados garwa kula. Kula anjing pangeran. Menawi ngaten malah karasan sanget. Kula purun jeng pangeran. Saestu Saestu. menawi ngaten monggo sak menika derek kalian kula kundur wonten Kraton Danumulan. Monggo kula dherekaken. Kuat-kuatke Pak, ki golek Kakang Legowo. Ambek aku sesat.
Mbok menawa sampean ngene iki gara-gara tumindake sampean sing nalika semono dak siya karo Kakang Legowo, Pak. Aku kok eling Legowo, Andoko. Legowo isih urip apa wis mati? Putri yo ora ngerti. Upama Legowo isih urip, apa aku iso ketemu karo Legowo, Andoko? Ya muga-muga wae iso ketemu karo Kakang Legowo, Pak. Aku karo sampean njaluk ngapura karo Kakang Legowo. Andoko. Nggih, Pak. Jebul kok tenan. Biyen aku sia-sia karo Legowo. Nggih. Najan aku wong tuwa kok bisa kualat ya. Rumangsaku sing kualat iku bocah tok. Jebule wong tuwa lah kok ya iso kualat. Tuladane kaya bapak. Mandi sepatane Kanjeng Pangeran Hadiwarna. Nggih, Pak. Nalika ning pendopo kowe krungu ana dosa gedhe menawa anak wani karo wong tuwa. Jarene kuwi anak duraka. Ning kosok baline uga ana dosa sing luwih gedhe. Nek ana bapak ora gelem ngakoni anake. Sampun, Pak, sampun, Pak. Ngene iki aku alung mati wae timbang urip kaya ngene. Sampeyan aja kandha kaya ngono. Wae sadurunge mati. Aku kepengin ketemu karo Legowo. Aku kepengin njaluk ngapura karo Legowo. Handoko. Kuat-kuatke, Pak. Wis, ayo ora ketang uripe awak dhewe kaya ngene. Bebasan mubeng jagat. Muga-muga Legowo isih urip. Nggo awak dhewe iso ketemu karo Legowo. Ben lega atiku aku kepengin nebus dosa. Handoko. Ayo boleh Kakang Legowo. Ayo. Rumangsa wis sanyoh nggon mlaku. Kaya-kaya iki wis teko ora ing sakiwa tengene karaton Tandes. Dawuhe Kanjeng Ratu Retnaswida, cetha welo-welo gampang ngamblang mloko. Yen aku kang supaya nampa sampuwe yen to ketemu marang Kanjeng Rama. Senajan to Kanjeng Rama nalika semono wis dak siya marang aku. Aku kudu ora entuk agigan aku. Muga-muga tulus dawuhe Kanjeng Ratu. Aku bisa mulya ana ing Kraton Tandes. Tak bilangke lah muncul ing Kraton Tandes. Nuwun sewu nuwun pangapunten. Panjenengan menika sinten? Wingking saking pundi nggih? Ditepungke aku Purwawati. Aku putri saka ing Kraton Tandes. Gusti Putri saking Kraton Kuwi Tandes. bener njur kowe sapa sedulur? Kula Legowo Gusti Putri. Nanging nuwun sewu. Iya. Menika papan ingkang sepi tebih saking sesrawungan. Panjenengan ketelarak ngaten napa dos iki wau? Ora kok Kakang Legowo. Nanti aku keplayu ana sak tengahe alas kaya ngene mergo aku dioyak-oyak kelawan bapa pamanku dhewe. Bapa pamanku dhewe wis edan palungguhan. Dheweke wis ngrusak ana ing Kraton Tandes. Kepengin dadi ratu ning Kraton Tandes. Njur dhewe uga kepengin mundhut garwa kelawan aku. Nanging ngono aku lan duweni rasa tresna babar pisan kelawan bapa pamanku kuwi Kakang Legowo. Ngaten to. Pancen jeneng tresna niku menawi to dipeksa ancen lara. Kuwi Nggih. bener Kakang Lah nggih. Legowo. Lah kersa panjenengan? Aku
njaluk sabiyantu kelawan kowe. Yen to bapak pamanku kuwi sing ngoyak-ngoyak kelawan aku, kepengin mundhut garwa kelawan aku, mengko kowe menehi pitulungan kelawan aku ya Kakang Legowo. Gusti Putri, sak gaduk-gaduk ing nalar kula badhe budidaya. Iya. Sih. Sak kuat tenaga kula badhe mitulungi kalih panjenengan. Kaya ngono Kakang Legowo, mengko yen to ana paman Durawangsa tumeka nang papan kene, boyo kowe nggak mitulungi kelawan aku ya Kakang Legowo. Lah napa tasih bujung kalih Lah panjenengan? kae Kakang paman Durawangsa isih bojong lawan aku lho Kakang Pundi Legowo. mboten enten. Neka kewan lho neka krusek-krusek neka. Kledang-kledang ning yang sisih kono lho Kakang Legowo kae lho coba Kakang. Abang-abang neka. Ayo. Ayo kae. Ayo melu aku. Boten paman Durawangsa. Kula boten tresna kawan panjenengan paman. Mandoprok. Dua. Opo? Nek ngono yo. Grengosan. Gelem. Boten paman. Lah mau dobrok. Ayo. Ayo. Iya. Jenenge ku nggih ngaten kok jenenge ku kok. Lah piye Kakang Legowo lan piye Lah lho, mampu kok malah Iki mergo ana kowe. Bawa ati iki isin. Jajal ndelik. kula. Yo. Lah kula Piye to ngajeng Kakang niku kula Legowo? pun nganu. Janjimu kepiye arep mitulungi kelawan aku Kakang Legowo? Ngajeng niku kula pun saguh sumaguh mitulungi Gusti Putri. Mila kanthi menika dipun sabaraken kekarepan Kowe iki lho sapa? Wani nyandhet. Oke. Ku kepengin duwe bojo. Kan perkoan. disrawungke kula Legowo. Legowo. Nggih. Kowe bakal pitulungan kawan Purwati. Lah nggih. Kowe iki apa ora ngerti kondange Durawangsa? Lah ning kula niku pun janji. Ngono. Nggih. Yen ngono wis kandel kulitmu. Wani kawan Durawangsa. Kowe dadi pepalang tak singkirake saka pengarepan. Monggo yen menawi Nah. panjenengan saged. Nggih. Sing hati-hati yo Kakang Legowo yo. Sampun duginipun pejah. Nggih. Kakang Legowo. Patitik dual dawel susih brodol. Aku percaya kelawan sampean Kakang. Jebul sampean iki sekti mambara lho Lah yo. ampun ngaten to. Ngoten niku nggih ngalem to. Jebul ora mung bagus. Gagah pideksa. Iya. Njur duweni kaluwihan. Lho wong kok baguse kaya ngene lho yo. Aduh. Lagi sepisan iki aku weruh kok pawongan bagus ejen ra karo karuan Sampun kaya to. ngene. Ampun kesangetan anggenipun ngalem bono. Kaya ngene ya Kakang Legowo. Dawuh. Sing wis mitulungi kelawan aku iki sampean. Mula ning papan kene sampean bakal tak weni sesulih Kakang Legowo. Janipun kula niku mboten gadah menani bab ganjaran. Sesulih pun kula niku ikhlas lahir batin anggenipun tulungi kalih panjenengan. Kaya ngono. Nanging aku bakal menehi sesulih kelawan kowe, jiwa lan ragi aku bakal tak pasrahke kelawan sampeyan Kakang Legowo. Gusti Putri, kanugrahan ninggahi kula nanging nyuwun sewu. Wedal sakmenika kula dereng saged pangsuli. Panjenengan jalaran kula tasih pagi tiyang sepuh kula. Mangke menawi to sampun kepanggih keluarga kula badhe nyesaken wedal atur pamangsuran kang gumathok dumateng panjenengan. Yen to mengkone sampean gelem mundhut garwa kelawan aku Kakang Legowo. Kula tahu. Tenan yo Kakang. Panjenengan Janji kelawan aku yo. Panjenengan ninggal mundur sak ora tuang. Kaya ngono ya wis aku njaluk pamit kowe bisa ya Ingkang Kakang atas Legowo ya. sampun. Ya wis Kakang, sewang-sewangan ya Kakang. Aku wis mantep. Aku wis yakin ing mengkone aku bakal bisa ketemu karo bapak, karo keluargaku. Ning wis semono kaya nganti saiki
ngono tapi aneh. Pak lon-lon wae, Pak. Apa iki? Gek kowe waktu gek munggah. Aku ora mati-mati yo. Ya ngoten Pak. Aku gelem mati nek wis ketemu Legowo. Aduh kok golekno Legowo. Nyuwun sewu, Pak. Kula kok mboten samar kali swanten panjenengan nggih mboten pangkling kali sulah gawak panjenengan. Napa panjenengan menika pepatih wonten ing kraton Danomula? Patih Grosanto nggih. Yen pancen aku patih, Mas, ning aku wis dipecat. Saiki aku dadi kere turu-turu dalan. Kok ngajeng panjenengan nyebat-nyebat kali Legowo niku? Anakku rupane elek bocah cacat. Yen tak sia-sia saben dina tak ajar, tak panggono papan sing ora lumrah. Ndak-ndakane aku kuwalat. Aku dipecat, aku dikon minggat, saiki kaya ngene. Pak, panjenengan sampun kepanggih Legowo. Napa sampean ngerti anakku Legowo? Tulung aku kepengin ketemu, Mas. Boten trima namung ngertos. Malah Legowo niku kula dhewe, Pak. Sampean iku aja ngono to, Mas. Malah sangsaya nyiksa atiku. Dulu kula niku cacat mboten. Lah sampean bagus kok ngaku Legowo aja ngono, Mas. Rikala panjenengan duka wonten ing pendhapi kraton Danomula. Legowo tumuju wonten ing samudra kidul ing panangka badhe mungkasi nyawanipun. Dumadakan ing mriku wonten rawuhipun Kanjeng Ratu Retna Sumidya ingkang renggani samudra kala wau. Kawujudanipun Legowo ingkang ngala dipun saranani sak temah dadi bagus. Kula niki, Pak. Tenan apa piye? Estu kok Pak Legowo. Ya, Pak. Iya, Iki wong awak gawar iki. wong jenenge rupa elek cacat kok iso malih dadi bagus ya Andoko. Kok kaya cerita sing ora ketemu akal. Kasunyatan iki Nanging nek awak dhewe ora percaya kok bocah iki ngerti ceritaku nalika semono. Wis ngene Mas. Tegese aku ora percaya iki ora. Neng, aku butuh bukti. Najan to Legowo sing mau elek iso malih bagus. Nanging siji sing tetep ora bakal ilang saka ragane Legowo. menapa nika? Titikan sing digawa wiwit lahir wujude toh gedine sak jempolan. Mapane ana kuwi titiane anak Legowo. Supaya besok bisa dipulangkan ke sana,
keluarga Rahayu Pakar Widodo Tari